ngene. Iki bener apa ora kok ketoke kok ora sak baene. Kesisipan. Ya Allah, Sek. Sek eling ya, Sek. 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 Aku dudu pesek. Lho lah kok iso iki mau kok ngene kepiye? Iki ngeten iki lho, anjir ana sing nyuwun terus nganggo reyokan ya. Aku iki dudu pesek. Mbak. Sampean cinta enggak? Aku iki setan jadi le mau undang Mbah. Kurang ajar kowe. Ana setan diundang, Nduk. Nduk setan. Setan diundang, Nduk. Ora sopan. Sopo ya Dene? Isen nom apa wis tuwa sing nyurupi pesek iki ya? Iki sedengan setane. Ora gede, ora cilik, ora tuwa, ora nom. Ora. Tante, bener. Tante. Kandhani bapak sing duwe gawe. Iya tante setan kalem-kalem tante. Sing duwe gawe kandhani. Sing nyuwun iki mau lho sapa nek ndek nang ngene iki? Kandhani. Sapa lho sing nyuwun? Bu, jenengan ta, Bu? Kandhani sing duwe gawe. Iki ora sepraene setan. Upamane. Bang kandhani apa ora? Iya ya ning kowe tak takoni sik. Iki wektune isih dawa lah nek kowe gak ndang lunga teko nggone pesek, terus iki engko kepiye campur sari nasibe? Sing duwe gawe kandhani. Piye lek ngandani? Pesek kok nyawer sing akeh sakake. Kandhani sing duwe gawe.